jadi ibu rumah tangga koyong ini gawe aneh. Tak pikir mbien aku arep jadi permaisuri. Nikah karo wong sugih, kepena uripe. Direwang oke, okay. Sing nyapu ono, sing ngepel ono. Iki ora kabeh-kabeh aku. Kapan jadi wong sugih nek koyong ini iki carane? Ilah, Muhammad Is, resik denok ya. Stop. Melembu wae sikilmu kotor ki aku lagi ngepel. Bune, aku kan sekon jobo. Sopo sing ngerti nek kowe lagi ngepel? Alasan wae alasan, biasa anceng. Kotor ki. Ya ampun Bune, sing ngepel ki tangane, ora cangkeme. Bune, ora sah nyap-nyap koyo ngono terus ah, isu-isu wis nyap-nyap lho. Mumet aku arep ning kantor. Arep adus aku. Aku jadi Pak sing nesu. Kudune kan aku sing nesu. Aku kan kesel. Malah dipaido. Alhamdulillah seger. Bune. Bune. Apa sih? Iki klambi iki dikumbah apa ora jane? Ya dikumbah lah Pak eh. Dikumbah kok ambune iki delok iki. Sambung. Mambutane cicek ngene iki lho. Ya udah salahku. Hujan terus kawit wingi. Nganggo sabun pura iki ngumbahi. Ya nganggo lah Pak eh. Kepriwe sih kok nuduh-nuduh aku. Ora mungkin. Nganggo sabun kok ambune apek ngene. Ya Allah Pak eh iki wis tak kumbah. Nganggo sabun tapi hujan terus. Bune. Nek iki wangi aku ora bakal nyap-nyap. Iki ambune koyo koyo sampah ngene iki lho. Apa yang memper aku anggota polisi kok kelambine mambu sih? Tapi kepiye? Kowe sih nyambut gawe ra bener. Kepeksa kita anggo Joan. Polisi kelambine buadek ngene iki. Salah meneh. Serapi kabeh. Dari Madiang. Sego wadang. Kurang liwat apa yo? Sekowi ini di sanding gimana? Dokter Ter. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Bune. Bune. Iya Pak eh. Hei, gue niat masak pora. Gitu loh, masakan murah pokrong, ngerti gak? Iki segon iki kowe makani uang mau makani ayam, sego wadang iki sudah disajiki meneh. Ki delok iki, ndok dadare. Asin lering uyah tok ngene iki lho. Emang kowe pengen aku darah tinggi mangan asin-asinan banget. Ngomong apa kowe? Perasaan pas rasane, Pak eh. Pas, nyo. Cicipi nyo. Piye rasane? Kasinan kan? Kowe kepiye sih dadi wong sih? Bendro masak kok sira enak wae lho. Aku arep mangan ning kantor wae aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak eh. Aku salah terus. Oh ya Allah, kenang apa nanti buka yang ngene jadi bojo, ra iso becus. Wis nemi terus karo bojoku. Oh iya lah, Lina. Bune, kue nangis? Ora Pak eh, lagi ngupas brambang. Nanti brambangi? Arep tajuku. Oh, kok aneh. Arep Nedi? Nang kono. Nedi? Kok meripatmu sembab? Hah? Udah nangis ya? Ora, mau kuwi
mau pas berambang. Ayo, sing bener wae. Wih, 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 abang kuwi. Ayo. Ora apa-apa, Jeng. Aku rene sik ya, Jeng ya. Kae mesti nangis sepatu karo bojone dadi mlipate abang tapi ra ngaku. Dasar. Bu Babin, arep pindah endi? Arep numpak angkot, Putri. Kok endi ngaren Pak Babin ora ngeterke ya? Iya, lagi nang kantor. Kok sembab kene ngopo? Ora apa-apa, kelilipan. Bener, ora apa-apa. Iya, aku ora apa-apa, Putri. Aku kesusu. Yo, Putri, assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Neng apa ya? Assalamualaikum. Bu nih. Kok dikunci sih ya? Bu nih. Apa yang buri ya? Bu nih. Bu nih. Walah, dikunci juga. Lu ngapa ya wangnya? Bu nih. Bune. Neng ndi sih wangi yo? Hah? Apa ki? Pak E, aku pergi. Bune. Oh. Wangi minggat ternyata. Bune. Uang diweleh kayak sithik kok emosi nesu. Dadi wong kok tersinggungan senengane lho. Arep lunga ya lunga kono, arep bali ya luweh. Aku nek nyuci, nyetrika, nyapu, ngepel, masak ya pinter. Wong kok emosian. Men wae nggo pelajaran. Ora arep bali ya luweh. Karep-karepmu. Bali ini ngene mbokne paling. Alhamdulillah mateng ning mbuh rasane kepiye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ih. Asin banget. Aduh. Arep kepiye-kepiye iki masakanmu tetep luwih enak daripada masakanku, Bune. Jebule. Gawene wong itu iki pancen abot. Aku selama ini ora iso menghargai kowe, Bune, aku njaluk ngapura ya. Ya Allah, Bune ora tau sambat selama iki. Malah wong saiki lunga. Ya Allah. Kudu tak susul iki Bune iki. Aku tanpamu ambiar, Bune. Lunga ning ndi Bune sih yo? Piye-piye kowe bojoku tetep tak susul Bune. Tak goleki sak ketemune pokoke kowe. Dosa aku ya Allah, ya Allah. Andi yo, ana bakpao nih ditunggu-tunggu, petangku selak ngelih, enak-enak kan mangan bakpao sore-sore ngene. Putri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nun sewu arep takon. Jenengan iki weruh bojoku apa ora? Wau, ketemu. Hah, ketemu. Ning ndi jare? Jare arep numpak angkot. Ketoke sedih wau. Sedih numpak angkot? Nggih. Waduh. Bune arep ning ngene simbok mesti purik iki. Ya sampun, Putri. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Alah, Bune. Satos.
kita tak bali bareng lah. Assalamualaikum. Apa yo? Padu apa yo? Ah, luweh lah urusane wong. Blackpink, Blackpink, ow ow. Blackpink, Blackpink, ow ow. Blackpink, Blackpink, ow ow. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sibuk malah nyapu. Kowe le. Kok dhewean? Beni kok ora melu. Justru niku, Mbok. Kula mriki niku goleki Weni. Weni teng mriki mboten, Mbok? Ora. Weni kok ora ning kene. Aduh, lunga ning ndi Bune ya? Ya Allah, Bune. Nggih sampun, Mbok. Kula tak pamit ngeten niku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saleh, sampun iki. Aku ngerti. Iki Weni gara-gara lunga mesti kowe ora ndek dhuwit. Wis tak omongi bola-bali penging bojo polisi. Polisi ki bayare sithik. Kok ya bojo karo polisi. Nun sewu, Mbok. Mboten masalah niku, nek dhuwit kula duwe, Mbok. Hah? Kowe ndek dhuwit? Nek kowe ndek dhuwit, si Mbok njaluk. Si Mbok pengen HP anyar. 2 juta. 2 juta? Hah. Tapi apa iku? Kene wis ora etang itu. Mbok wong tuwa etang itu. Nyun sewu nggih, ampun kape, Mbok. Ora. Mbok nyun selembar, Mbok, nggih tuku bensin. Ora, njaluk-njaluk. Pokoke ora iku tanggo tuku apa? Ampun, ampun. Oh. Bareng, Mbok. Bang jam. Ape anyar iki. Nuwun njaluk. Walah tenang rung bali tok Bune. Ya Allah. Bune kowe iki ning ndi to ya, aku nyesel. Sepulono spray. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bune. Hai. Bune. Alah aku kok ngendi wae tok Bune, aku njaluk ngapura ya. Ih, kenapa apa sih, Pak? Bune iki lho. Aku rumangsa ning salah, Bune. Sebagai wong lanang aku rasa menghargai kowe. Wong wedok yo kerjane abot, ngurusi rumah tangga, nyapu, ngepel. Ternyata yo berat, Bune. Kowe tak lunga-lunga bareng. Aku sadar, Bune. Kowe wong wedok, kudu tak mulyake. Kudu sebagai pembantu atau aku njaluk ngapura, Bune. Wis pokoke saiki, Bune. Kowe pengen apa ngomong, tak tukokke sing penting kowe iso kabur-kabur maneh. Ya. Ih, sapa sing kabur sih, Pak? Aku ki lunga tuku buku masakan. Ki, ben pinter masak, ben kowe tanpa butuh nang omah. Dadi kowe ora minggat, Bune? Ya ora. Lah tak telepon kok ora iso, Mang. HP ku kan rusak, Pak. Mosok lawi sih. Nah, saiki aku njaluk tuku ke HP anyar. Mau gak lo, Mang? Arep nuruti keinginan aku njaluk apa wae? Waduh, mbok ibarnya lu api anaknya juga lah tekor aku. Ngapain ya, Bu? Ngapain, Bu? Ah, maling ya? Iki deno encer temenan, gawe angel, buru susah, tambah susah. Gimana sih? Pergi wae. Padahal saya udah tidur loh tadi sejam. Saya belum. Standby and action. Ora padus ah. Kepiye sih? Kok malah aku sendiri ini? Ah, kecelitut. Kecelitut. Dia juga enggak enak dia. Ya ampun, Bune. Isu-isu wis gedumel nang ngomel kabeh wong diumi yang kabeh lho. Mumet aku. Arep bali ya. Eh, bali lagi. Arep padus. Ah. Mudalian ya, Bu. Klambi sing dene ndi? Boleh ini apa sih lo? Kayak gak ada di pikiran itu. Gak usah skrip tuh. Barang klambi liane. Action. Nek koyong ini cara nih, tetep arep tangguh. Gitu. Sese kibro, kibro. En. Yang ngomong itu tetangga takut atau bangun rumah. Kayak ganggunya nih. Ah, dia. En. Action. Setan ini. Gue BTS ini. Ah.
Kat. Kok keluarnya kesana sih, kesana? Pesta omongi. Benny, bola banget. Gak enak. Padet. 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 Padet ya.